Ayo Bella, Mbak Boy. Buat Mbak pengantin dan Mas pengantin sini. Dijogeti nomboten iki pengantin. Ayo, mangan tempe rasane koyo mangan laos sate. Sajan saanane sing penting roh
kuthaku Jogja kowe jene istimewa ibarat kaya kuthaku Jogja kowe jene istimewa. Ya, apalagi Mbak E? Dilanjut Masih sinarengan apa? ya. Sinarengan. Ya.